Puluk salam nggih. Besokan kula sarombongan kang gareng kang bawor wonten Balai Desa Pucung Lor, Kecamatan Groya, Kabupaten Cilacap, kangge acara tasyakuran bumi ugi mempromosikan industri kecil level desa dan promosi pengembangan ketahanan pangan UMKM. Mugi-mugi kangge acara sapunika Desa Pucung Lor dan Desa yang subur Rumah Pak Lok Sinati, Kartoto Raharjo, Bal Batut, Koi Batut, Larabun Borgo. Amin Allahumma. Mugi-mugi warga masyarakat tansah sempurna rezekine, sehat, panjang yuswane, ingkang laku dagang laris manis, ingkang laku tani sedaya sae tanduranipun, saya anggenipun hasilipun ingkang dados pejabat mundhak derajat pangkat. Menika pedagang dalu menika ekonomi berputar kang bawa kang garing. Nyatanipun para bakul-bakul, para pedagang ingkang sami rawuh menika laris manis kanjungipun dagangane laris. Menika kumpul tanggane angguripun ngawuraken adicara tasyakuran bumi menika tansah berhasil. Anggar budaya wayang kulit mugi tansah lestari. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Inggih. Awit dalu sakrangke wanci boro-boro menika njungguh lawan kahanan lakon Campur-sari ugi ngaturi para pinisepuh, kaji sepuh, ngaturi para kaneman, ngaturi para pepundhen ingkang kasih kersa cegah mungon. Lan ugi ngaturi dhumateng para pendherek sutresna budaya wonten pundi kemawon ingkang sampun keparing rawuh. Sameneika badhe nyuwun dunganipun Bu Iin. Oh, Bu Gustinar menika sampun hanya karcaking nung. Samenika gantosan kajenge nyambut damel menika dipun bagi. Wilujeng enjang Bu Iin. Wilujeng enjang. Nggih, sami nanti karahayon. Sami sehat. Alhamdulillah. Saya siang terus sih ada di sana. Alhamdulillah. Oke, setuju niku kedati mun syukuri. Oke, coba kesel. Ojo sangka. Nek ati-ati ya alhamdulillah. Kasih orang pun sudah. Alhamdulillah. Ini adalah Sati Suro nika dipun paringi rezeki kang ngitung ibu. Bolongane pun namung gangsal bolongane kok ora nalingan bolong iki masak. Monggo menawa dunganipun panjenengan paringi menapa? Apa nggih sing menapa Banyumasan? Menapa Jineman? Menapa Bobo? Menapa Sinom? Menapa Putut Anggung? Sinom mawon. Wah, Wis sinom. Sinom. Slendro menapa belok? Sing bener jauke nyamat. Oh ini Slendro. Nyamet. Aku seneng itu sakane ora jorokin jorokin lek-lek gitu. Contoh itu. Asal sing iki. Sarjana sujune budi. Mas Rian 19 kilo bintang.
Leger-leger. Bapak kayak Bandung. Ayo Allah, ana bali boten wedon. Nanti tambah hangat, tambah basem. Lagunya lagu klasik. Asal klasik bagiannya sing sepuh-sepuh. Para pepunden-pepunden bareng dari lagu sing sepuh-sepuh dari sing gabrak. Inyong kepengin Banyumasan inyong pengen Banyumasan. Mas Bawa. Kapripun Niki wonten pundutan lagu. napa? Saking Bawor Mania nggih Banjarnegara. Somamani Madiraja. Nggih. Kula Pak Rasim. Rasim. Lagune prolek-prolek calungan Mas. Pas, Si joget ada cuit. pas, Ajeng dijogeti. cocok. Saking Pak Kartika Dewa. Aduh, ini partner seneng lagu toleh-toleh niku Banyumasan. Aku ninggal kali budaya awake dhewe. Nggih. Mandang Pak Ade niki panjenengan saking Bawon Mania. Kon prolek-prolek niku enggak. Toleh-toleh. Lagi kasih kon. Kon lagu toleh-toleh. Ada di sambung. Kok kalah persepsi. Boten lah. Kon. Mangga. Maka Bade. Lagune kon. Bade kok iki? Nggih. Sampai sampai loro pakai balik. Sambut. Mandang Karena sih Pak Dir, Pak Dir, ya Pak Dir.